neng boleh ngunyok. Hei, Semar mulia. semua Iya. Semar mulia lagi. Yo. Matur sembah nuwun Bapak Haji yang punya hajat. Bapak Haji Rohman Hidayat. La ilaha illallah. Hei. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Hei, yo. Semar mulia lagi.
Yo yo yo. Ayo. Sade monggo. Mane omah wis ora krasa keluyuran anggone ising tak sayang mubeng mitir Boko Dipo. ora krasa esuk awan nganti bengi Sampeyan nuwun Dipo. Jos. agawe pikirku Seleret ireng leret ireng tak sawang katon manis ibu ibu bunga yen lakon dadi jejone Pakde sampun ngatur lagunipun, matur sembah nuwun. Yo, Bang Baron ditunggu requestnya Bang Baron. Bang Baron dan rekan-rekan. Betul Pak Ji ya, Bang Baron ya. Silang caci ayo bobok Bang Baron. Lagunya apa? mau nyambut gawe kok arep bobok iki lho ya ayo muni aku punya anjing kecil ku beri nama Gapio dia suka menari-nari sambil bernyanyi-nyanyi Gapio kemari ayo lari-lari Lagi mopo? Yo. Bosku yang dari Pemalang, Pekalongan, juraganipun tempe sedaya monggo merapat. Nggih, Bu Sulis. Sabar bisa. Hei, oh. Semar loya.
berkah ini nganti meneh, Mbak. Sing ngajeng maringi berkah monggo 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 Bu. Nggih. Sekar bisa Mbak Pepi, Bu Sulis ditongakne nggih. Lagu spesial Bapak Tugiono. Selamat datang Bos Doni. Duo Semar Mulyo. Pangan nanti. Nanti Bos Doni ditunggu ya. Asik. Kangen iku amung sira kang bisa bantoki. Aku kok dadian nang ngarep kamera. Jangan grogi gitu loh Mas, bareng kita main bertiga kok grogi. Nang ngarep kamera aku Kita berdua asik. Fobia aku. Kalau bertiga kok malah grogi. Fobia. Aja
Aja semua Yo. Ini kerudungan loh. Ora suwe bisa semua ing sisi. Akhirnya sarone ketabur. Biasa manusia. Oke, terima kasih Mbak Eva. Sini Bu Haji, yuk sini yuk. Joget yuk, sini. Ayo. Rampapan yo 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 yo. Ayo Didi. Ayo sing tak tresnani. Eno wengi kang tak anti-anti. Ora bisa lali mung seliramu papujan ngoti Arya Galih. Hey Nadyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnoku rina wengi tansah sok kapan belimu masuk seliramu karwane wong liya aku ora bisa nanging ati buka batu tresno. Astagfirullahaladzim. Loh, iso ngene ta aku? Astagfirullahaladzim. Iki apa? Loh. Ah, ada dompete. Iso ngene. Caca di zoom. Neng apa Pak Blangkon. Monggo Pak Blangkon. tinggal aku. Yo, ayo. Hatiku karut. Ho. Gusti kula nyuwun ngapura. Semar mulya lo iki. Yo. Aduh.
Anggo kesurupan barang. Ayo yo Asik cok. Semar Mulya lo iki. Sir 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 ser sir ser sir ser. Oh enak ya Mas Kepyo. Iya ya ngerti. Sesak lagu Sumuruping Surya waya sore mendong peteng lali mangan kaya bareng atiku rasa gelo tambah tresnaku ilang muspro. Seleramu bisa tak tresnani Laluan monggo neng nyatane seleramu bisa tak tapi ayo Sumuruping Surya waya sore mendong peteng leli mangan kaya bareng atiku rasa gelo dak tresnamu ilang muspro. Seleramu kebacut tak tresnani kula nuwun monggo neng nyatane seleramu rapi sok tak api ayo Jan lagu lawas iki jan enak ya Mas sadu pungkasane tak trimo lelakon
Ayo ninggalkan senang Pak bro. Haji, katur, monggo Pak Haji, tindak mriki. Pasukan jogetnya udah siap. Tinggal katresnan Mas. Yang punya Bapak Haji. Aso. Yo. Bantuin dong kene. Pak Haji. Hatiku tak suwun rinten lan maksiku mangkiya ya kene Bisa jangan kesan lagi nggak Bapak Dedek? Kesan lagi? Bapak matur sebanun. Sebanun Pak Haji, Bu Haji. Bapak yang kesane nopo? Oh iya, Bapak siapa namanya? Bapak. Belum kenalan toh, Bapak siapa? Wong wis mari ini kok yo. Mas Rizky Juragan Tempe. Mau nyanyi sendiri. Berdua. Nyanyi sendiri yo, Mas. Sepi orang ketemu seliramu, tapi kangen hatiku. Kowe kok akur lho karo gue. Tak suwun rinten. Iya.
vitamin bengi iki. Ya Ah, Allah. ini bunda saya. Bunda siapa namanya? Bunda. Aduh. Ya, monggo habiskan dulu. Tangan di atas. Namanya siapa ini? Potongannya sama semua rambutnya. Cukurannya sama. Bersama kakak Rizka ya, Dek. Kakak apa tante? Kakak Mas. Ayo kakak. Namanya siapa? Diri ini siapa? Adi ini siapa? Adi. Temannya pengantin ya? Teman pengantin bukan? Iya. Joget dulu. Mana lagi? Kami kangen sing atiku abisin. Tak suwun rindan lan mangkian rayu. Emang tahu lagunya ini apa? Enggak tahu. Asik. Siapa tadi namanya Derry? Oh, manis. Kanto nugrahan Gusti. Coba tepuk tangannya mana untuk Campur Sari Semar Mulyo. Oke, semuanya saja boleh tepuk tangan.